Wis sarapan sak obukan. Kok mangane kucing kan. Ora wong kuwi kobokane gane mbok mangan seblak ngono kok. Ora apa-apa, ngono kuwi kowe dene yo mangan ngono ki moh ndek iki anu apa jenenge inget-inget yang iki apa jenenge proses menuju puncak apa jenenge arep berangkat ke Malang. Tadi sarapan dulu. Mbah iki hari ini apa? Mau arisan PWRI. Piye Bu jenengan perasaane piye tinggal putunem sing senara wedi mangan tempe ora keri. Yo pokoke pesene Ayi sing ati-ati nduk yo ning gone wong yo sing iso wajar. Nangis yo kok nangis. Terus pokoke Mbah yo pesene wong ngono tok ora pokoke aja sampe neko-neko. Mbah iki trauma nek kowe jenenge budal Malang ngono kuwi ati kuwi sawengi ndek bengi sawengi ngilirno ping 6 enek wisan. Yo tuwange gregat terus glundung dereng wis sampe bengi. Oke, terus? Ya terus glundungnya mabuk wong pas aku tinggal repat celuk-celuk ngono kuwi ya. Lho gak iso nek. Terus apa ki jenenge? Terus aku ora miring wong aku kan mepet nggo wonanane pinggir dadi glebak yo bluk kae aku. Tanganku iki sing iki to aboh tak tindhei. Kuwi adalah bentuk cintane Mbah Yi kanggo kowe, Pak. Kowe iki maksudnya iki memang trauma iki akan membekas terus. Jadi iki kayak sampamane wis ora lah tapi iki kayak akan melakukan perjalanan di tempat yang sama. Kowe ape yo piye yo enek kayak rasa piye yo. Tetep trauma itu ada ngono lho Pak Masku. Yo ngenep nggon kancane sing nangis. Kan? Orang nek suwe-suwe, engko nek momongan apa seminggu kesuwen engko paling ya 4 dino. Nangis Mbah Yi. Ora usah nangis. Bulan-bulan. Ora usah nangis Ayi ya Allah. Ini bukan perkara mulai apa ora, Pak. Iki perkara trauma yang membekas dadi iki. Piye yo? Kuwi iki tetep ki ya wis pokoke ngono akan terasa sakit, akan terasa turu kan sebenarnya. Wong apa nek Malang wis gak tau iso turu aku iki. Kae opo. Yen mau wis dipacai ayu buat nangis. Ora nek aku baleni. Ora wis. Yang lalu biarlah berlalu. Kan saiki kan aku kan pinter. Aku wis iso bedakno ndi sing salah, ndi sing ora, ndi sing bener. Engko apapun yang aku lakukan di sana aku mbak telepon, tak kabari. Oh sedih wong tuwek wong tuwek. Pokoke gak iso pokoke los kaya wong nang iki wis ati wis gak iso mesti pikirane ra karo paruan. Pikir aku gak tau tenang ngono. Ini wongnya sudah tani, rumah orang mau pulang dari wedewe. Di ruangno kuwi ya, dadi kudu nangis aku. Ya duit, aku lagi duit, suka kok kayak duit. Kita berapa dino? Ngono aku sukses, beda aku sadar aku dewe. Ngono liburan. Liburan yo Repa Malang yo kan. Makane kuwi wis apa kesenang iso. Engko bedidak telepon tak kabari iki bar ngene, Hati-hati. Ya ning omahe wong nduk ya Mas iki aja kowe kan gampang piye yo, gampang tersulut emosi to. Yo mesti praupane sing ajer ya ning omahe wong. Rupane sing apik yo ning omahe wong. Joko mesti terlibat yo. Ngono wae kan ayam usul urek-urek ning omahe wong. Si omongan omong hati-hati. Ora dulu pikirnya hati-hati, tase apa ini. Ojo bletre-bletre kaya nek omah iki nek kowe mobil dhewe kan. Tapi kok sekali gak apa-apa nek kowe numpak bis beda.
Pokoknya dompet, HP, kelengkapanmu kuwi nek sama meneh mbok cangklong tas ya cangklong sing aman. Ya maksudnya kan ngempet turu kan ya iso, kok usah. Sampai turu. Kuwi sopire sing ngeterno kuwi njaluk opah Mas Anem ya. 50.000. Aku ki jadwalku turu sampai awan ngono. Ya wis tak kei dhuwit le ngono langsung gruegal. Ya wis 50.000. Iya, Kowe nganu kowe dhuwit nggo kuwi ngompakno ban. Ning kono ki enek ning apa? Ning dashboard kono ki lho enek dhuwit le. Kakak. Wis pola 6.000. Enek kok yo ning dashboard. Enek. Nanti kau mak kasih ya. Piro dek ni? Buri. Oh, gak anune kuwi lho. Bare piro? Ileng. Heeh. 5. Nek piye tak pacaki ayu nek kudu tinggal lap. Papa. Dibehani, dibeteti ngono kok wis. Duandang mang wis tak unjukno tak. Janganlah menangis. Ngono kuwi sing pinter saiki wis gedhe ya wis ora. Ora elek apik elek soro mak iki mbah pesen gawe mbah iki wis tuwek ora malah nyelot enom nyelot tuwek. Maksudnya kan kue sing digadang-gadang, diloki mbahi. Melok bunda ya iso, melok buyuni ya iso Mas Teki, tapi kan ya kue kan ning kene sebatak kareh, Nduk. Ditunggu nih karo mbahi ngono lho. Terus kue sakandene wis di bojo ya Mas Teh mbahi mbuh melok Mbak Wi, mbuh melok Bude kan ngono ae. Terserah wong melok aku melok Bude ki padha ae, wong melangkah sejang kathok kan ngono ae. Dadi siji iki Mas Teh ki nek ning mburi ya ngalor ya ngidul kan ngono. Makanya mbah iki yo mate ngono payu bukane memburu-buru kowe ndang untuk jodoh ki gak, tapi kan dongane wong tuwa kan ngono nek kowe entuk wong genah wong gak terus ngene yo mikir wah aku kudune entuk jutawan ngene gak Mas iki wong genah ki dalam arti ngene lho wong bertanggung jawab dan dalam hal apa ya aku ya iso ngopeni bojone, ngopeni anake, walaupun pergaweane kuwi sederhana, tapi dia itu kalau pekerja keras, beda lho Pak, tanggung jawab iku wong lanang. Mbah kuwi jenenge piye ya, paribasane dia iku nek pekerja biasa dia kasarane ndas digo sikil-sikil digo ndas demi memenuhi kebutuhan keluarga ki lain. Ngono lho. Intine iki kuwi jenenge wong lanang sing tanggung jawab. Misale koyo gajiku kok kurang. Goleklah tambahan dia maksudnya koyo sakmene ya. Kasarane ndek pegawai. Tapi ki bayaran kan pegawai ya wis ngerti dhewe ya. Tapi yo disyukuri kok ngono ki disyukuri, tapi dia itu punya tanggung jawab. Gajiku ki kurang untuk mencukupi anak bojoku piye? Dene aku iso ben membahagiakan keluarga yo ngono ki mang golek tambahan di luar, tapi tambahan yang positif dan halal. Ojo sing isone cukup piye mang lho ngono. Dadi ki cara kasarane ki dapur tetap mengebul kan ngono Peribahasane kan koyo ngono. Dadi anak iso jajan, bojo yo ijek iso memenuhi kebutuhan, yo ijek iso blonjo iso apa ngono lho, Pak. Ngono, wong lanang tanggung jawab kok ngono ki gak terus melulu. Wah, kuwi kudune miliarder. Sing duwike miliatan, sing iso nuku sembarangan gak ngono konsepe. Soalnya uang ki rezekine uang ki gak ngerti. Terkadang dia berumah tangga itu pas-pasan, tapi setelah dia berumah tangga ki rezeki datang berlimpah ki juga ngerti ngono loh. Terus ada juga yang awalnya dia miliarder, begitu berumah tangga mbah iku kena apa ya? Kuwi dadi surut sampai bangkrut pun ada. Itu kan koyo ujian Ujian ngono. Ujian. Gusti Allah ora sare cuma umate kanthi nyuwun kanthi ikhlas. Kanthi pokoknya kelas nih, terus pokoknya batasnya dia nek pengajian nanti DP kelas nanti jadi yuk Gusti Allah rasanya umat dijabah semua itu umat kabeh podo rezeki nek untung podo tapi awake dhewe iki kudu bersyukur terus pokoknya kayak gini bersyukur. Bayi kan ngomong ini toh rezeki itu di andom roto yo. Dalam hal ini kadang orang kaya itu belum tentu dia bahagia. Ya, Mas Teh dengan dia banyak harta, kadang dia punya penyakit yang tidak bisa sembuh. Dia punya rumah tangga yang berantakan ya. Kuwi jenenge diandum roto. Kuwi dikei
duit sing akeh tapi ujiannya ya 3 sithik. Terus ada juga yang keluarga sederhana. Memang dari segi ekonomi dia kurang, tapi kan kayak misalnya rumah tangganya dia bahagia, adem ayem, anaknya pinter-pinter, soleh ya kuwi terus mari ngono iso mengangkat derajat orang tua dengan prestasinya apa piye. Iku kan jenenge diandum rezeki padha kok ngono ki mau. Ora melulu rezeki itu tentang harta dunia. Ngono lho maksudnya. Wes bayi sungane mau tok. Kabeh anakku tuh kabeh tak anu lho jenenge tak tungakno kabeh. Pokoke nek jenenge rezeki kabeh padha cuma ayo kuwi manggo. Gilirane awake dhewe sik alon-alon kok asese lah. Toto dhewe wis bismillah, ora kita jangan sampai sedetik pun selalu bersyukur. Kita bersyukur jangan sampai lupa kita bersyukur. Engko nek Malang tinggalkanlah kesan baik untuk tuan rumah. Tegese ngene, oh Mas aku didolani iki alhamdulillah seneng Mas iki. Kamu itu meninggalkan baik dadi iki dikenang wong ki, oh Repa sekarang sudah berubah. Repa menjadi lebih dewasa, Repa menjadi lebih baik kok ngono lho, Pak. Tinggalkan kesan begitu, ojo tambah meninggalkan kesan buruk, dirungokno ku ya. Gak enggak tobok nek kowe. Ora, aku wis kesel kok dramain. Lho, jenenge ngene ya, anak iki ya Mbak nyeramai anak beputu. Kuwi nek ijek seneng nyeramai, berarti senenge luwe-luwe. Nek wis uang dinjarno karo mbah karo mbok, kuwi wis ora enek. Dikat aku ki cinta mbek anakku mbekku kene. Nek wong cek nuturi cek sewayange gak karo aku. Mulane wong kuwi ya nek cek dirangkul wong tuwek itu jangan sampai disia-siakan. Krungu Pak. Alhamdulillah walaupun kowe kiki mesti gak ketunggon ayah ibumu. Bukan berarti kowe gak ndepak gak nembok lho ya iki catat. Dia itu punya ayah, punya mama. Tapi kan maksudnya memang sudah berkeluarga sendiri-sendiri. Dan Repa memutuskan untuk tidak tinggal bersama mereka. Karena mbah kan maksudnya kan jenis atine wong dhewe ya. Kayak aku tetep ngene. Pak, gak alangkah baiknya kowe melok mamahmu, kowe melok ayahmu. Iku kan keluargamu. Sing memastiki istilahnya sing apa lah ngukir jiwa ragamu kan yo. Pak mbokmu ngono. Aku selalu kok ngono masih kalau Om Utlah nggak pernah dia menghalangi anu Pak kowe aja ning gone mamahmu, Pak kowe aja ning gone ayahmu gak pernah. Malah Pak nek ning Malang mampira ning gone ayahmu. Iku elek-elek mbah bentuke piye, mbah anune piye kuwi bapakmu. Gek enek kuwi dalam urusan apa ya mesti dihapus mantan anak ki enek mantan istri mantan suami ada tapi mantan anak itu tidak ada. Iku sampai di akhirat sok ben ki tetep dadi anak kandunge ngono hisabe ki ngono cuma ki ndek dhewe sing alah wegah ngono ya aja ngono Pak kan mesti koyo wong-wong ngene iki takoki bocah iki yo pernah koyo wong sak omah iki melarang kamu berkunjung ke orang tuamu itu kan mesti kan memang dek dhewe sing anu padahal ku yo gak kurang nek ngandani nduk piye-piye kuwi mamahmu piye-piye kuwi ayahmu oh gak oleh nek karo wong tua koyo ngono tapi dene nek ndek bocah dhewe pribadi sing memutuskan untuk babi bubreng iku kan bukan kesalahan dari kita awake dhewe iki wong tua iki cuma ngandani nyelingno sing urung lurus diluruskan. Karena kadang kan terbukanya hati kuwi hidayah hati kan ora roh yo kapan iku akan muncul oh terkadang Repa mungkin kok bengi-bengi ndek pas tahajud terusane eling mamae eling ayahe mendoakan yang terbaik untuk mereka terus tiba-tiba dia terus menjalin hubungan yang baik kan yo gak ngerti iki sing molak-malik atine menungso kuwi nanti Gusti Allah kuwi ada waktunya nanti ya Bu ya. Iya pasti ada waktunya. Entah kapan kita ndak tahu pokoknya sing dijaluk bayi pokoknya ngono mang pesene nduk ya pokoknya. Sekarang Repa sudah dewasa. Sudah wis pinter mana yang baik, mana yang jelek, mana yang pokoknya sing ndak bisa dianu jangan dilakoni. Pokoknya pesene bayi karena bayi itu selalu hidupnya dibayang-bayangi mang nduk. Nangis seneh. Bungku ya budal
budal lancar, menantu kono ya lancar, pokoknya gak ono halangan satu apapun. Kan minta maaf Mbah Hise, Mbah Hise mbok nangis gitu lagi. Maaf ya. Masa nek maaf ngono tok. Nyedak bayi disayang. Wes Hoki, aja nangis terus. Gak oleh nangis terus. Apa berangkat ya? Bayi udah wis setengah 9 bukae. Setengah 9 sename wis bar iki wis. Tapi tiga belas senam ya? Ora tau ngono senam skill kula ben gak apa-apa aku tengok-tengok mbek. Kadang arep Pawanto, kadang arep Bulis, Ibu Nastri ngono kuwi. Gak apa-apa sing sikile loro gak usah. Ora gak apa-apa sikile ngene pemirsa. Gak apa-apa. Sikile ditom ae. Tomae kok ndak Cukupno anu apa sepatu. Tapi wis bengkak ndak. Nek sepatunan tapi kantil, Pak. Nek iku sendalan ucul malahan. Bengkai ucul malahan. Kalau syuting kopere lagi dalam umroh tadi. Bismillah, ya iki budal nggo koper umroh, muga-muga Repa maring ngene mulai ke Malang budal umroh, apalagi iso haji roda. Gak ero to maksude rezekine wong ki yo. Rezekine wong, gak ero ya iki delok iki kopernya bayi yang umroh kemarin dipakai iki tak adani full neteleh. Kai. Antangi. Mosok. Enteng. Enteng jadi abote kok ngene kok enteng. Enteng gak? Jalan kan. Iya. Iya. Kok engko paling mulai, paling engko tak pakai dosis berapa? Karena ning kono engko kuwi. Jama kono udah ngono sih. Kucine mantap nang ndi Mang? Kene nggone Bude Tom sik sikile Mbah Yi. So aku tak check out anu sepatune iki. Iki sepatune enak kok e. Mosok sakmono kurang gede. Kok nek kegedean malah coplok iki. Yo enek coklat bareng ngono wi aku kon rasa tukono sandar. Ngene iki lho. Oh nek ditom ngono ki ndek aman, Pak. Memang metoto tapi ndek gak piye-piye. Daripada sendal kok malah coplok. Nek mosok bayi mbok drama. Ngene iki kok aku nemu ndi kantil. Kantil ngono ndek, Pak. Heeh. Ono kuncine motor ana. Kuncine motor ki apaan kono, Pak? Ben kok. Iki kurasi tae Pak sesuk tak karene Pak Bambang. Lah iki majare apa nganu Mbak Yun? Sediluk enteni ae, sediluk. Aku nang-nang murak marik iki. Kok nang peteran dalan wis. Kok KTP-ne kon nggowo Repa lho ya. Nggih. Ojo nggowo KTP. Alon-alon cekelan. Diul-diul. Lah ngene Mas kan koyo rajin ya nek aku kudu ngene ngono lho, Bu. Rajin pangkal. Nggone Salwa mang anu Bu apa kakak mau? Wis. Jagrake iki. Hati-hati. Hati-hati ya. Alon-alon nek menggok. Waalaikumsalam. Nah. Ayo wes, cus, kita masuk. Tarik ngenteni dia. Kita nutup pintu. Ayo. Ya Allah kok apik budal umroh tenan. Sakmene kae bangetan. Ya kok pas pira-pira kok ya makan kabeh. Nduk tulung aku jemurno anduk, Nduk. Ya aku sampai ngoceh sampai aneh ngelak pemirsa tak ngombe sik. Bismillahirrahmanirrahim. Ma. Ya wes sekian dulu ndak tutup terus. Ya Allah, kono ki wis disak konten. Ya apa iki wis 20 menit iki. Wis terima kasih guys. Bye.
Iya di nganu Siti. Aku pengen Lena. Ya Allah, laran mengarep neh. Ya Allah Gusti. Yuk sekian dulu pemirsa, dadah.